Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. DC karo Dek Dinda ki arep ning tukang jahit, guys. Ki rok samene Dek Dinda ki kegedean, keduduran ngono. Jadi arep dicilekno sithik. Sesuk kan wis mulai masuk sekolah. Jadi pakai baju samin ngono, Dek. Oh, hari Kartini, guys. Hari Kartini kanggone iki kebaya, tapi iki roke iki gegeden ngono lho, guys, dijek. Sing entuke tumbas Ndek Nani iki. Lah iki ngajak ning tukang jahit. Ndi? Coba dulu ya. Kon dhewe yo ora wani. Masa ngene iki, Dek? Yo ngene iki yo. Meneng ae, guys, entuk tamu kocluk. Wis tondang, wis bar tak belno kangem, nek ngomong apa? Nyadran iki April, Mei, tapi akhir. Aku lho, adzanku ki kok Jumat Pahing. Jumat Pahing agek Jumat Pahing nek, berarti 8 dino kok iso panggah. Lho, wis karek pirang dino le? Lah iki dino apa lah aku dijemak. Selo iki gak enek Jumat Pahing, kok enake paling besar nom. Kuwi ning besar nom. Wong kok ngeyel nek diomongi Mbak Yuni iki. Ya empuh kok wong penting nek Jumat Pahing aku ada. Ya, Dek. Dinda. Oh, April tanggal Mei tanggal pinten, Dek? Yo engko Kang Man kon nggonku ya. Halah kuwi kelapene endi? Aku apa ngaret yo lak kuwi tebonku tak kene kono. Ngaret sik, guys. Ngopeni wedhus nggo sangu urip, guys. Urip arek njaluk sangu. Nyawang kok. Nah, duwe tamu kok babar pisan. iki apa e? Endi le? Iki lho. Kurma le nang jipuk ta. Wong Dek bodo yo bablas ora gelem leren kok. Nanti pangan sik ngono kuwi karo ngenteni kangem. Lah aku ape ngaret jenenge. Adahi plastik ah. Madah kalau golek kresek. Aku ora duwe muni dadi ngene Mbak Siko muni sapa ora. Ya Allah, jupukno tak pakno kresek. Kak, wis. Mbok desa mendem bojomu ki kok. Tanyane aku nonton dulu. Kok dikon jupuk plastik e kok. Lah iki teko iki Sapa? Taman. Lah iya, Dek. Lah duweke nek dikekno kok komisan. Wah, ini nek ana plastiknya. Alah, lambemu kok. Ya lu Ndek mangke. Kok Anu ah. aku meteng, guys. Iya nyidam, guys, bojone. Muga-muga lanang tenan ya, Le, sampean ya. Hah? Iya. Dikakne ning mau. Tak pekne. Iya, tak pekne plastik lah, sabar. Oh, lah. Duwe adi kok. Kayak ngono, guys. Ini anu barang tani tuh.
Nyalo le. Iya Elokno ade kene. Iya. Ikut ke duit ngono lho Mas. Iya. Duit juga eta. Ayo, Pak. Duit juga eta. Kowe tak jalo. Kowe tak jalo lah. Lah ranjur beneran Mas malah ya. Ora malah yuk kok ora ngesakno aku yuk ngono. Aku ki cangkrene apa-apa ditawani kowe, tak tulune kowe. Aku tahu aku, Pak. Tak jalo Pak. Lho kan tarik kowe kan. Iya lho. Mas panjure kayak video 100 ngono wis. Yo, kene kan. Lah nek ngono kuwi. Nek ngono kuwi kok Lho kan. Sajere mang ora ya Mas nyawang kok. Malik kan. Alah. Panjur lho. Wong ngopeni anak bojo dikei persen arek omah. Lho piye nek? Lho piye? Lho nek ora Ora 150 tapi ngenteni pane jagung. nambahi 50 ta. Alah. Coba guys. Kayak yo makasih mbek yuke mbek kange. Makasih guys. Makasih yo. Oh, alah. Anen iki buru. Tanen ambek lemon ki beda. Buka sapi lemu ngono lho. Lah kecer ki engko. Melebat bahaya ki engko malah. Banter ya, Lek. Banter jindal ini mak montor. Lain esuk. Lah yo iki anggek pae enggak yo. Cek 5 dino le. Dikei gedang kok ya. Sak cengkeh. Ngono ya sah. Lek mong kondi ambek lek suar. Suara. Iya ku mang delok kodhok dulu. Heeh. Bar ndelok kok jados men terus ning dong bronjang. Lah piye yo gak dadi? Dong bronjang ki ndi Mas? Sendang etan ki ya? Ora uni ngadeg ora. Oh lah kono. Dong bronjang ki tane Roro Uni. Dikai gedang, guys, mangki karo Mas Yudi. Rene iki gegete, "Yuk, aku ki belno Kangman." Lah apa apa rek geger kon ngebelno kangem ki? Sapine iki dikekno yuk, aku ki ditelepon. Gegete mosok kon ngobelno. Ya warang sana. Lah. Lah mangki dadi apa ora? Ora larang tak sambatno. Wong iki ngene jere. Ayo yuk aku terno. Lho terno ning ndi? Wis mampir rene mulih kok kono kuwi. Lah aku lho ditinggal Kangman kono ki ambek koncone. Lho lah ambek koncone sapa? Sing wong anding tukang potong sing rambutnya jubrak lho yuk. Kurang ajar kayak aku ngono. Lho lah wonge kangen terus jeblas ning ndi aku ngono. Jerene iki ape ning gone rondo ngono lho. Rondo sapa? Wong kangen kok. Omahe rondo kok dipayoni rondo aku ngono. Oh nek kon banyol ki mandese mbayani. Iki gedang guys mang dese. Iki suloh loro ki mah tak mam siji. Lah 15 ngono. Siji sapine babon. Bentar. Sing pedhete ditinggal anake. Lah 15 ngono padang. Emang terus nganu Mas, telepon Suhar ngono maksudmu? Yo dari yo besi. Berarti sampean wis balik ke omah kono anggek dikekno. Iya. Wong-wong nek rene lho balik pindho yo mang wis. Diterno Dinda rono, ndek mulih ki diterno. Terus Dinda mulih digawani gedang sak cengkeh ku mang. Kok pinter le matur nuwun yune mbok kei gedang aku ngono. Walah yuk nek trimo 3 cengkeh 4 cengkeh ki jane akeh. Lha ngono ki mbok dikeki sak tundun sing 3 cengkeh 4 cengkeh aku. Sok neh yuk nek ngono tak kei yuk jere. Walah, ndang adus. Ngenten. Kok iso kok ning gone rondo sapa batinku? Wong ngomong aku tak ning gone rondo sedelok ngene. Aku celok. Lah aku semua gak mampir. Gak enek. Jute ora enek emak-emak apa piye yo gak i? Apa sana warung. Mbok. Loh, rak balik rene nak. Untuk sapi. Mas aku iyut. Alah. Sapi ya. Tak kira iyut kok. Tanane apik. Ora tak sambatno suwer bareng. Lah 15. Berarti wong iki angel ngono rontekan.
ora tegane tak kowe mbuine di. Ya dingeno hitungane ya wis suwe. Iya nek oleh 15 niku ya panen. Lah tapi wong cara pakmu gak nganu terus ngebel suhar ku mang paling. Medhek mana regane. Tapi kok apik ngene sapi tanene. Habis. Ya sembuh lah wong kabeh. Pis, buke melok. Rene le, nemam. Oh. Ya terus ngene dulure iki. 16. Lho kemang wis ke omah kono apa anggek kene? 16.71 sih. Tanene wapi sikil-sikilane. Ambek ngono wae. Habis. Karo iki sanggar. Apa urung payu sing sanggar ki, ning sanggar. Ndi Adik? Heh? Lho. Astagfirullahaladzim. Lah nek penekan lah apa? Heh? Digoleki mamak nih ndi esuk. Medhone tak gendang. Madun nek kesetrum kulo anding cuk TV. Medhon. Aja penekan. Lho, lah klambine kenapa iki lengene? Permen karet ya mesti. Nggih, nah medhon. Ibu dek gak mbok cele minggu-minggu. Ojo penekan nek tiba. Nang rene tak gendong. Tak dulang mami ya. Gendong. Melok kokong ya. Ning mburi melok kokong ya. Derek penekan mek apa? Kakak wong gosok kalau ning kamar. Melok kakak. Wong gosok. Medun. Cek mamak sayang sih. Lho, goleki kokong. 200 iki. Mbah kong 200 sih. Lah kuwi ayam ki apen iki gak mangan dhisik. Lah apa gak bar ke warung kok piye kok pengen meng. Lah, sumure. Weteng ya. Sumuk le. Mangkat sekolah. Minggu dek mbok sekolah ha, Kong. Iya le, minggu-minggu masuk sekolah ha, Kong ngono. Omah kudu ra koko ngono. Iya, Guys. Iya, aja ngono nek kepleset. Alah, putune purik, guys. Dek habis ngajak nusul ayahe ning warung. Wis nyantur ae lambene. Lambene nyantur ae ke lho. Wan, kon mam dhisik ra gelem. Retenge ya? Ayo, Dok. Nah, iki kembange dhewe sampeyan yo ngene iki. Dibentuk ngene ngono. Sing kok ngene Mas Arif kuwi. Lah iki desa wis tekan lokasi, guys. Alhamdulillah muga-muga mbake ning omah. Bu enten le. Nggih, makasih. Cek Kahel. Cipuki nduk kuwi. Ambek sini kene barang ya. Kembange sampeyan ngene iki, guys, ngene desa sing konggone Mas Arif ki ngene iki. Dibentuk ngene iki. So ngebiak ngene. Pemandangan iki sejuk ning ngene iki. Kok kene gak apa-apa, Nduk? Assalamualaikum.
Duh, alah, Mbak Nata. Ndak panek mantuk, Dek. Lebaran nih. Alah wis suwi ya. Gak mangkat rono neh. Buka. Oh. Alhamdulillah, guys. Senehno to. Pondong ae. Awas ditot, aduh. Ditot. Guys, pelan-pelan. Tumpangno kene lho, Dek, ben gak ngono. Ben gak ku lho. Banyu lah. Nggih. Tak ngadeg kok. Syuting kok karo ndungok iki. Ketok ae ora ketok. Mbok jodan yo kok nek aku urung teko omah. Ketok rek mendung rek koyo ngene. Gak, gak udan. Apa ya sejuk kok perkara ning Sorpring iki ya, Dik. Hawane iki adem ngono. Guys, hawane adem ning Sorpring. Walah iki apa Dek ngene iki enceng gondok? Apa ngene iki ya? Lah ya maksudnya sing ning urip ning banyunan iki lho apa? Oh nek iwake. Nek lele-lele, guys. Enceng gondok, nek enceng gondok kira kaya lompong ngono kuwi ya. Nek iki apa ngene iki jenenge iki? Iwake kok ngene. Anak kates kok ya cilik-cilik. Cara gede-gede ngono njaluk aku. Sak kepel-kepel nggone adikku ki malah karek moteli ngono ndi-ndi. Niki sing bar nyate sapa iki? Kahel. Oh alah. Kok jek anggrangane kok sek ning ini. Suwejuk guys nggone iki. Adem wit-witane iki akeh ning guritan iki. Iki cagak apa ya telepon apa telkom. Ning kene iki guys. Iki desa Mbapangan. Iki nek ambek dhisik iki wis bestine dhisik wis koyo dulure wedok dhewe guys. Godhong katese. Apik-apik kok ngene. Walah, langsung tumbas bal baru. Bola, tumbas bola. Kok langsung tumbas bola, Cah. Cek piye tumbas bola apa leh ku mang? Ele. Walah, alah. Pinten ku mang regane nang? Hah? Pinten, Dek? 3.000. Oh 5.000. Oh alah. Oh nek wis seneng kok. Bocil. Awas lho gelasnya lho. Kene Dinda mepet ngono, kono nding Mbak Nata. Wis iki ditekuk ngene engko nek kelas 3 nek wis dhuwure modot di buka nek.
Wong Dinda iki modote mendhuwur. Daging iki jane ya kurang ngisi sithik ngono. Nah, Mbak Nata kan motote kesamping. Ora ya dhek sedengan. Segini, Mbak. Mbak Nata segini. Segini, Mbak. Nggih, kalau dolanan mbek Dik, kae lho. Dolanan. Mohon. Angger teko kene, guys. Ingin iki tak loloni ora tak omongi lho. Ya sik dipeseno seblak kaya ngene. Engko nek tak kabari aku arep ape rono Dik, ngono malah tukokno ayam. Ndek mbene ayam bakar. Nek tak loloni ora tak omongi ya sik dipeseno seblak kaya ngene iki lho, guys. Ya Allah. Oh, alah. Diomongi nek aku wis bar mam, barang ya sik dipeseno Ndang mandok, ndi mau sing gak pedes sing ndi mau, Dik? Sing mboten pedes Iki. niku. Iki lho, Dek le. Iki sing gak pedes sayang ya. Wis mam bal-balane laren sik. Ya Mbak Nata. Ini Mbak. Ayo mam bareng ya. Ki Dinda nanti suntak kene. Nah suntak, Dek. Aku nak Dinda ya seneng biasa ngono. Ya Dinda ki nek ora pedes ya senengane, Dok. Pedes-pedes sama. Kan Mbak Nata nek melok mandok. Melok mandok. Dek kahir piye nyuntake iso, Dek? Minta sendok meneh. Awas lho, Dek. Awas lho, Dek. Iki ning anu ya. Mangkok ae, Mbak. Iya, memang kok ae. Malah ngurusoi nganu Dik. Malah ribut nek ning kene iki. Dinda yo kesukaane yo guyang-guyu Engko malah ribut ngisai Dik, malah Mangkok apa piring? kene piring lah gak apa-apa. Iki ben dienggo Mbak Nata sing iki. Nganu Mbak le. Dibukakno mbake nggih. Engko malah putah. Awas Dik, awas, alus. Walah, lah wong siji sak minimbane kok. Njero kresek iki bisa sampai. Kresek. Menyala Din. Nah, ngene iki lho wis sampean. Nanti. Aku rene ora nggowo apa-apa malah teko kene malah ditumbasno seblak koyo ngene. Mana dewa lah buka aku nek gak piro-piro. Ya Allah. Aja ngono. Gak usah nangis. Wis besti guys iki, guys. Aja nangis, jadi dulure tak dulur. Tak kuatik. Aku wis matur suwun anggere iki ngrepotno ya guys, sing seblak, sing panganan, sing buah. Ya Allah, wis muga sehat, bae nang paring sehat ya, Dik. Amin, amin. Sampai nangis, guys. Karep pamitan tak tinggal balik kok ngene iki lho. Wes aja nangis. Iya wes. Aku ora kudu nangis. Aku gak tega satu waktu pernah pakai aku malah gak pas itu temen aku malah gak pas tapi anggere ini yung dilung guys anggere jaluk tulung mesti tak duwe ora gelem anggere jahitno tak duwe ora gelem ya Allah malah wis matur suwun tenan aku suka kok tak dolani rene gimana ora tak kabari lho nek tak kabari malah apa dicawisno kabeh ngene lho guys tak ora tak kabari ya panas di tumbas jajan jahitno ya muga-muga mbae sing lagi gerah nggih ibuke Mbak Karti iki lagi gerah guys karo operasi muga
Tetap diparingi sehat, sembuh seperti sedia kala. Oke guys, minta doanya semua family online dimanapun panjenengan berada nggih. Ibu sapa? Dek, Ibu Parmi guys. Semoga lekas sembuh seperti sedia kala. Pokoknya minta doanya semuanya family online nggih. Minta doanya semoga Ibu Parmi segera diangkat penyakitnya. Ngono guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi. Bye bye.